Kita aturkan satu request dari Bolo-Bolo Sinoman, teman-teman panitia putra-putri oke. Spesial kembali bareng-bareng DNA Musik Pro Audio, bareng-bareng Ardi Multimedia, Dela Maha Radi. Ayo Mbak Ego ya, sini. Ayo, panitia semuanya maju. Sinoman-sinomannya. Nanti yang dari Kesmantoro boleh bareng. Ayo, sini semuanya panitia. Mas opo wis nalis liramu, nek semono yen dolan karo Depan semuanya. pancen wis suwe ra tau ketemu, wis samestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu, ayo Mbak. Coketan tutup banget karo aku, dadi otombo kangenku bali eling naliko iku. Sapi rasane waktu menuju dewe, ayo Mbak. Laku terus eling kancane, zaman semono itu rame-rame, guyub rukun seneng atine. Mas gelang sandulit kanggo tombo kangen iki, rasa sakiti urung butuh lagi, rasa kangen wis bisa Terima kasih panitia semuanya. Ayo Mas Jerry. Ding dada, ding dada, ding dada. Mas opo wis nalis liramu, ndek semono yen dolan karo aku, pancen wis suwe ra tau ketemu, wis samestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu, coketan tutup banget karo aku, dadi otombo kangenku bali eling naliko iku. Sapi rasane waktu menuju dewe, langut terus eling kancane, zaman semono yen dolan rame-rame, guyub rukun seneng atine. Ayo Mas gelang alih-alih, sandulit kanggo tombo kangen iki, brasa sakimpi urung butuh lagi, rasa kangen wis bisa Kembali lagi DNA Musik Pro Audio. DJ House Music.
biasa senajan kanca-kanca iki wis Mas. kesel saka wingi.